Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas bahagia. Temtu kemawon bangun komunitas utawi paguyuban kedah wonten sing naminipun penggerak utawi motor. Wonten ing brayat, wonten ing lingkungan RT RW menapa dene sacara umum wonten ing masyarakat, wonten ing pasamuan mesti kudu ana sing merintis utawi memelopori. Naminipun gesang sesarengan nek ra ana sing dadi penggerak, sing dadi donatur, kadangkala ya kangelan. Pemimpin sejatosipun nggih termasuk dados penggerak sing memotori, sing mendorong, sing nuwuhake semangat anggenipun saged bangun gesang sesarengan sing sae, gesang sesarengan sing begja rahayu. Tanpa pemimpin sing mekaten tentu sedaya dados bubrah utawi kocar-kacir, utawi nggih lemlampah terus arahe beda-beda. Ora bisa urip bebarengan, pancen sacara fisik mbok menawa bebarengan, sacara teritorial mbok menawa ya cedhak-cedhakan, ning lemlaku dhewe-dhewe. Yen kula panjenengan tingali gesang sesarengan menika kathah banget sing mempengaruhi. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika nggih nuntun para murid dalem supados wantun dados pemimpin, bersedia dados pemimpin, dados pangon tumraping mendo-mendo dalem. Salah setunggal ingkang dipun tunjuk utawi diajak wawan pangandikan inggih menika Petrus, ingkang pancen wiwit sakawit kadosipun Gusti sampun milih lan miji Petrus dados pimpinaning para rasul, pimpinaning murid-murid dalem. Ananging tentu Gusti Yesus nggih nuntun Petrus supados sadar lan sumadya dados pemimpin. Ampun ngantos dadi pemimpin menika kepeksa, ampun ngantos dados pemimpin menika tanpa rasa sing tuwuh saking manah. Mengko tundone ya le tanggung jawab, le bangun tujuaning kersaning Gusti, menika terus ora kelakon. Lan menika dados tantangan, kadangkala mbuh kuwi ana ing pasamuan suci, mbuh kuwi ana ing pemerintah. Dadi pimpinan menika merga tunjukan utawa ya kanthi maneka warni manuver strategi politik supaya dadi pemimpin langkung-langkung ing posisi-posisi strategis kanthi motivasi sing saged-saged pribadi utawi kelompok tertentu, partai tertentu. Lan tujuaning dadi pemimpin supados gesang sesarengan menika begja rahayu terus ora kelakon. Nah menika kula kinten angeli nggih, mboten gampile kados pundi pemimpin menika estu dados pucuking gesang sesarengan sing sae. Nah kados pundi Gusti Yesus milih Petrus supados siap lan sumadya dados pimpinaning pasamuan suci, pimpinaning para murid-murid dalem. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem.
Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 21 ayat gangsal 11 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid lan sakrampunge dahar sarapan ndangu Simon Petrus, "Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku ngungkuli liya-liyane kae?" Simon Petrus matur, "Injih Gusti, Gusti priksa kula tresna ing Gusti." Gusti nuli ngandika, "Engonen cempe-cempeku." Gusti ndangu sing kaping pindhone, "Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku?" Atur wangsulane Petrus, "Injih Gusti, Gusti priksa kula tresna ing Gusti." Gusti Yesus ngandika maneh, "Engonen cempe-cempeku." Gusti nuli ndangu sing kaping telune, "Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku?" Petrus susah didangu nganti ambal kaping 3, "Apa kowe tresna marang aku?" Banjur caos wangsulan, ature, "Gusti, Gusti priksa samukawis, Gusti priksa kula tresna ing Gusti." Gusti ngandika maneh, "Engonen wedhus-wedhusku, aku kandha sak benere. Nalika isih enom kowe sabukan dhewe lan lunga menyang endi-endi sak senengmu, nanging besok yen kowe wis tuwa, kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggokake sabukmu lan nggawa kowe menyang papan sing ora kok karepake." Anggene Gusti mangkono mau, perlu paring priksa kepriye Petrus anggone bakal mati lan ngluhurake Pangeran. Sawise iku Gusti dawuh, "Ndereka aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, ngantos ambal kaping 3 Gusti Yesus nyuwun priksa dumateng Petrus, "Apa kowe tresna marang aku?" Lajeng rikala Petrus caos jawaban, "Injih Gusti kula tresna." Gusti paring dawuh, "Engonen cempe-cempeku, engonen wedhus-wedhusku." Saking mriku ketingal Gusti Yesus nuntun Petrus anggenipun dados pemimpin, dados pangon utawi gembala, menika linandhesan tresna dumateng Gusti. Tanpa katresnan dumateng Gusti, mangkih lek dados pimpinan, iso bahaya, iso mengeruk keuntungan, iso sak senenge dhewe, bisa migunakake jabatan, kuwasa, kepentingan kanggo nuruti karepe dhewe yen tanpa katresnan marang Gusti. Mila dados pimpinan menika nggih kedah tresna marang Gusti kuwi sing sepisanan. Mbuh kuwi pimpinan ana ing pasamuan termasuk kula dados rama, menika ya kudu dasar utamane katresnan dumateng Gusti. Lajeng kados hukum kasih, tresna marang Gusti menika padha karo tresna marang sesami. Wonten ing masyarakat dadi pimpinan ya sami. Sing dadi dasar pertama ya tresna marang Gusti, tresna marang sesami. Saengga anggenipun dados pemimpin tujuane demi kepentingan sesami masyarakat. Nah menika sing kula kinten wonten ing bangsa negari kita Indonesia boten gampil. Kathah persoalan-persoalan, kathah kasus-kasus anggenipun dados pimpinan menika kadangkala malah raos kula pimpinan menika ngeruk keuntungan saking masyarakat, ora ngladeni masyarakat. Ing maneka wani bab masyarakat sing kudu ngladeni pimpinan. Kadangkala ngurus bab-bab tertentu susah, ora gampang. Kadangkala isih nganggo duit supaya ben lancar. Kadangkala ya kudu duwe koneksi lan sak panunggalane. Gusti Yesus mboten ngersakake
Petrus ingkang piniji dados pangon malah ngebot-eboti wedhus-wedhuse utawa golek keuntungan saka wedhus-wedhuse. Ning kados pundi pepantaning mendo-mendo dalem Gusti estu dipun openi sakmurwate, saengga pepantan mendo-mendo dalem menika do lemu-lemu sehat-sehat lan Petrus wani merga tresna ya wani korban, wani rekoso, wani ngetokake bondo lan sapanunggalane kanggo ngopeni njaga pepantan wedhus-wedhuse. Aja kaya pimpinan-pimpinan sing malah korupsi, migunakake wewenang sing kleru lan sapanunggalane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.